lekas seneng mor. Domong iki lho syutinge ning kene iki lho. Nyewa iki ae lek anu. Nimbang kowe nyewa larang lho ayo. Kowe nyewa yo mbayar piro ae dhisik ya. Pancen mung ngeder sak awak-awake lho. Masuk tenggak nang kene ora di setel lho. Lah pengajian ya, pengajian. Lah kasete nang ndi ya? Sak ning gonmu ana. Iya. Kene tak nganu nih, tak upload nang YouTube. Pengajian nang dhisik ya. Lha iya. Tapi laptopku tak ganti kok nganune. Ana kan anu lho yo, lek tukang foto-foto ngono kae. Gula ora sing ayu kok sumala. Etek e moto sing. Pengajian kok. Eh ora ning yo ngono kae. Bayu kok cetok. Hah? Ya, aku ora melu kok. Ala bisa ngel kae aku ngarani to anu ngomae kok. Aku bar masang terop mangkat ngono lho. Ora. Tapi kerja ning dia. Surabaya. Pas sampe masang terop terus budal aku jam 1 awan. Angga pers wong ngono-ngono kowe. Pete guyu ae lho. Guyu pete. Ya anak sing nonton, anak sing nyawang, anak sing nyoting bareng ngono lho. Te masuk lho iki. Video mantep iki. Munggah ya gak ali kan medun yo. Hah? Kan medun. Kowe lho. Aku sono bolone ning kene. Hah? Aku bolone. Wis tak aku sono kowe gelem lho medun. Kan bareng kuwi kok. Guru aja lho kingo. Menungso ora toto. Berarti kan ora tandang liyane. Kemantuk iki kur. Menungso ora toto, ora pokro. Moso awak ora bisa nole toto. Hah? Ora ngono. Atepe tandang-tandang, tetep